fi wajhika ing dalem ngarepe sira. Dadi umpama sampeyan duweni kesempatan nglakoni dosa, ya, jadi sampeyan duweni kesempatan nglakoni dosa seluas-luasnya. Carane utawa solusine ya fastagis mongko njaluk tulung sapa sira billahi kelawan Allah. Fastagis mongko njaluk tulung sapa sira billahi kelawan Allah. Ora kok malah dilakoni, ora malah dilakoni. Wal jahlan ngungsi sira. Wal jahlan ngungsi sira ilaihi marang Allah. Wahsu lan ngewur-ngewurna sapa sira. Ngewur-ngewurna at-turaba ing debu ing lebu ala roksika ing atase sira-sira. Wa qul lan ucap sapa sira utawa donga sapa sira Allahumma qulni min dulil maksiati ila izzi ta'ah. Iki dongane para-para wali ya. Dadi Allahumma qulni min dulil maksiati ila izzi ta'ah. Allahumma Gusti Allah ungkul mindhao panjenengan. Ungkul mindhao panjenengan ni ing ingsun min dulil maksiati saking kehinaan rupane maksiat. Min dulil maksiati saking kehinaan rupane maksiat ila izzi taati marang kemuliaan rupane taat. Wazur lan ziarah sapa sira. Wazur lan ziarah sapa sira doro ihal auliyai. Ing pira-pira makome pira-pira wali wassolihin lan pira-pira wong kang saleh. Dadi cara gampangane ziarah dene wali. Tapi ora kudu akeh-akeh aja, ora kudu akeh-akeh. Ora usah tani sak bis sak elok bareng ya ora usah. Wa qul lan ucap sapa sira ya arhamar rahimin ing ucapan ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin duh ndat kang dadi luweh welas-welase pira-pira ndat kang welas. Duh dat kang dadi welas-welase dat kang welas. Wis iki cara gampangane solusi kanggo sampeyan umpama sampeyan ku dihadapkan pada posisi sampeyan ngelakoni dosa, peluang itu terbuka lebar-lebar. Nggih. Dadi iki kanggo sampeyan-sampeyan saya yakin rata-rata kita iku ora ngono, rata-rata kita iku nek wis arep nglakoni dosa terusno wae. Nggih, iki mboten nggih. Dadi dawuh Ibnu Athaillah As-Sakandari ini fa in kana dzulubu min fatihatan fi wajhik. Umpama dosa iku jelas-jelas ning gone ngarepe sampeyan. Kari mlaku sak jangkah cara gampangane sampeyan wis nglakoni dosa. Dan sampeyan sadar ketika sampeyan melangkah satu jangkah mesti wis nglakoni dosa. Itu solusinya bagaimana? Nek cara versine Ibnu Athaillah As-Sakandari, satu-satunya jalan adalah Allah Subhanahu wa taala. Mulane fastagis billah sampeyan njaluk tulung ning gone ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Soalnya orang itu kalau sudah dihadapkan pada perilaku yang statusnya adalah haram dan nanti divonis mendapatkan dosa, untuk terhindar itu sangat sulit kecuali mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Mulane kita seringkali ngucapno la haula wala quwwata illa billah. Itu kalau sampai artikan kan seperti itu. La haula, tidak ada daya untuk lari dari kemaksiatan. Jadi tidak ada daya, tidak ada kekuatan lari dari apa? Kemaksiatan. Wala quwwata, dan tidak ada kekuatan untuk melakukan ketaatan. Illa billahi, kecuali berdasarkan pertolongannya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ucapan la haula wala quwwata illa billah itu mestinya kita menyadari kita bisa melakukan ketaatan yang murni anugerahnya Allah, kita jauh dari kemaksiatan ya karena memang melalui pertolongannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu ucapan la haula, tidak ada daya lari dari maksiat, wala quwwata, dan tidak ada kekuatan untuk melakukan ketaatan illa billahi, kecuali berdasarkan pertolongannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi mulane langkah yang pertama sampean njaluk tulung ning gone Allah Subhanahu wa taala. Langkah yang kedua adalah wahsu at-turaba ala rasik. Sampean jupuk debu wur-wurna ning gone sirahe sampean.
Tujuannya apa? Orang kok gen kotor kabeh mboten, nggih, aja salah paham. Rambut wis tak samponi lopo teori apa? Debu mboten nggih. Tujuannya adalah supaya kita ingat pada akhirnya nanti kita akan meninggal. Kalau kita nanti terjerumus melakukan dosa, maka nanti pasti kita akan apa? Dihisab. Karena kita pasti akan apa? Meninggal. Jadi wahsu'at turaba ala robsik itu artinya adalah supaya kita ingat bahwa pada akhirnya kita akan meninggal. Nek wis meninggal nanti ya kita dihisab dengan dosa-dosa yang kita apa? Lakukan. Ya, jadi itu minangka pepiling. Sing ketiga adalah waqul Allahumma qulni min dulil ma'siyati ila izid to'ah. Sampeyan ndonga. Iki dongane para wali ya. Kathah wali-wali kang dongane nganggo niki. Allahumma qulni min dulil ma'siyati ila izid to'ah. Ya Allah, pindahkan aku dari kehinaan yaitu rupane maksiat menuju ning gone kemuliaan rupane napa? Ketaatan. Orang itu sebenarnya dengan melakukan kemaksiatan pada hakikatnya dia itu sudah hina. Gak usah ditampakkan kepada orang lain. Jadi kalau ada orang kok sudah melakukan kemaksiatan pada hakikatnya dia sudah apa? Hina. Lah repote nggih, dolime kita iku nek teknya wong, teino wong iku mangkel. Tapi pada saat kita itu menghinakan diri kita sendiri, anake gak mangkel blas. Itu berarti nafsune sampean luwih nguasani sampean daripada akale sampean daripada atine sampean. Lah ya umpama sampean tek nyek tanggane, ya, iku mesti mangkel. Nggih. Lha nek sampean wis dadi wali, paling ya ora mangkel. Alhamdulillah oleh. Dadi umpama sampean saiki durung wali, umpama tek nyek tanggane, tek hina tanggane, iku mangkel. Tapi pada saat kita melakukan maksiat yang pada saat itu pula kita itu menjerumuskan diri kita ning gone kehinaan, tapi blas gak mangkel. Nggih. Wis sembuh iku ya. Wis dadi dengan kita melakukan kemaksiatan berarti kita menjatuhkan diri ning gone kehinaan, tapi kalau kita melakukan ketaatan berarti kita dalam posisi mulia, nggih. Kemudian wazur doro ihal aulia iwasolihin, ziarah ning gone makome para wali, ziarah ning gone makome wong-wong saleh. Oke. Ora usah ado-ado, ora usah ado-ado. Ya ora usah ado-ado terus tekan Bangkalan ya, tekan Jawa Barat barang. Iku ziarah ape nutup peluang dosa, apa ape nambahi dosa asline. Wis tak takoki lah, tak takoki. Aku ora ngerti, iki mau cerita tok. Tujuannya wazurdoro ihal aulia iwasolihin itu kan tujuannya supaya peluang kita melakukan dosa segera tertutup. Kalau kita ziarah sampai ke Jawa Barat, kemudian sampai tekan Bali, kalau itu peluangnya lebih besar maksiate, ya rasa sampai lakoni. Ya. Nganggo dalil wazurdoro ihal aulia iwasolihin. Oke, jadi ziarah ning gone wali ya penting, nggih. Ziarah ning gone wali ya penting. Mbok piye pun genono setrumen lho. Dadi antara sampean karo wali genono apa? Genono setrumen. Wis ya, dadi ku penting. Soale ngeten nggih, iki kaitane karo ziarah kubur secara umum nggih, ziarah kubur secara umum. Dadi biyen zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi iku tau nggih, Kanjeng Nabi niku nate ngelarang ziarah kubur. Bolanang, mbok wedok kabeh dilarang, pancen gak oleh. Ya, haram ini, ya, memang haram. Kenapa kok sampai diharamkan? Karena pada saat itu Kanjeng Nabi sedang membentengi umat supaya bener tauhidnya, supaya bener apa? Tauhidnya. Karena zamannya Kanjeng Nabi itu sudah berulang kali di mana sesuatu yang disembah itu macam-macam. Yo ono kalane berhala. Kalau orangnya majusi berarti yo api sing disembah. Engko nek ketemu orang Nasrani ya berarti Yesus. Maka dari kekhawatiran-kekhawatiran yang seperti itu, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu pernah melarang wong ojo sampai ziarah kubur. Tapi pada akhirnya aturan itu direvisi oleh Rasulullah. Mulane ning hadis disebutno kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur ala fazuha. Dulu saya pernah melarang kalian semua ziarah kubur dulu, tapi
Tapi sekarang sampean ziarah silakan. Kenapa aturannya kok direvisi? Ya karena memang seperti tadi, kondisinya nggak memungkinkan. Jadi pertama kali Rasulullah itu dakwah, menjadi seorang Rasul, dakwah, yang ditanamkan itu kan tauhid, bukan aturan syariat, tapi yang ditanamkan adalah tauhid. Piye carane tauhid itu bener, sing sembah bener-bener Allah Subhanahu Wa Taala. Kira-kira seperti itu. Lah Kanjeng Nabi melihat kondisi yang ada, umat Kanjeng Nabi apalagi di Medina itu macam-macam. Di Madinah itu kan agama wis kompleks. Yono Nasrani, ono Yahudi, ono Majusi, ono. Memang Madinah itu agamanya sudah banyak. Apalagi penduduk asli Madinah. Itu juga ono sing nyembah berhala. Dari latar belakang itu akhirnya Kanjeng Nabi melarang ziarah kubur. Tapi Kanjeng Nabi pada akhirnya memperbolehkan ziarah kubur. Jadi sampai ziarah ning kubur monggo. Nek iso ya malah apa? Ziarah kubur dia sempetno aja. Ya, sempetno. Wong blonjo wae sempet kok. Nilai wong tua ning kuburan kok ora apa? Sempet dolim kok blabasen sampai koyo ngono iki. Kenapa kok kita sangat dianjurkan ziarah kubur? Karena salah satu fungsi ziarah kubur sampean pilih kuburan, iku atine wong kuwi dadi lembut. Sampean atine sampean atos kan watu-watu niku ya. Sampean pengen dadi lembut, moro di kuburan. Tapi ya sampean angen-angen. Ora kok maca Yasin, maca tahlil bar kuwi blas ora kilingan nek arep mati. Ya. Jadi sampean moro di kuburan, ya pada akhirnya apa ya dadi wong mati. Engko nek wis mati ya berarti mlebu napa? Kuburan. Iku pada akhirnya atine sampean dadi lembut. Ora atos meneh. Sing kedua, iso nyebabno air matane sampean niku mengalir. Nek air matane sampean niku kok mengalir, iku nuduhno atine sampean alus. Sampean kok ora tau nangis. Ya pancen bosok atine. Pancen bosok. Lah kadang kita nangis ku gara-gara urusan duniawi. Kelangan duit 1 juta, tangisan. Nggih. Iku berarti ora kok gara-gara atine sampean atos boten. Gara-gara saking wedine sampeyan ora entuk rezeki yang selanjutnya. Jadi faedah yang kedua ziarah kubur itu adalah mripate sampeyan gampang nangis. Sing ketiga, dengan ziarah kubur kita kuwi eling akhirat. Mulane bolak-balik tak terangno, Sayyidina Utsman iku nek nglewati kuburan mesti tangisan. Bahkan jenggote Sayyidina Umar itu teles gebes koyok wong kudanan. Padahal jenggote Sayyidina Utsman kuwi ketel banget. Iku mawon ketika beliau melewati kuburan tangisan. Sampai orang yang berada di samping Sayyidina Utsman matur ning Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman, jenengan iku nek maos Quran nangis, tapi nek tek bandingno nangise jenengan pada saat melewati kuburan justru luweh parah nangise jenengan pada saat melewati kuburan. Akhirnya Sayyidina Utsman nerangno. Aku nangis sampai koyo ngono iku gara-gara kilingan dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe Kanjeng Nabi, nek ning gone kuburane kok wis kepenak, perjalanan ning gone akhirat ya penak. Tapi nek ning gone kuburan kok wis ora penak, aja arep-arep perjalanan selanjutnya penak. Mesti tambah ruwet. Nggih, mesti tambah. Niki sekelas Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman wong sing wis tek jamin mlebu surganipun Allah Subhanahu wa taala. Iku wae isih kuwatir. Isih kuwatir engko nek mlebu kuburan piyambake mboten enak. Lah kita iku dolim bolak-balik, dosa tumpukan. Tapi yo nyaman wae. Lewat kuburan yo santai wae. Malah kadang sisa kuburan gawe dangdutan kok. Ya repot kabeh. Repot kabeh. Iki iku Sayyidina Utsman. Padahal Sayyidina Utsman iku wong sing tek jamin kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten hadis ning gone Sunan At-Tirmidzi niku wonten dawuh Kanjeng Nabi nate ngendikano Abu Bakrin fil jannah wa Umar fil jannah wa Utsman fil jannah. Abu Bakar panggonane swarga. Sayyidina Umar panggonane swarga. Sayyidina Utsman ya panggonane ning gone napa? Swarga. Ini adalah orang-orang yang dijamin Rasulullah mlebu napa? Swarga. Dadi ora mungkin dihisab. Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar itu ora mungkin dihisab. Wong jaminane swarga. Dalam hadis yang lain,
Kenapa sampai Sayyidina Utsman kok jamin Rasulullah mlebu swarga? Iku mesti ana sebab musababe. Ora kok ujuk-ujuk langsung wa Utsman fil jannah. Sayyidina Utsman ning gone swarga. Mboten. Tapi ana sebab musababe. Pada saat itu Rasulullah itu mau melaksanakan peperangan. Peperangan itu diperhitungkan oleh Rasulullah butuh dana gede-gedenan. Butuh dana gede-gedenan. Akhirnya Kanjeng Nabi ngumumno, sesuk perang butuh dana akeh. Sayyidina Utsman iku nggawa nek mboten lepat 700 unta dengan seluruh perlengkapan perang. 700 unta. Bayangno sak unta gawe gampang 30 juta, itu paling murah. Nggih, 30 juta. Iku nek ping 700 piro itu? Wis hitung dhewe sampean sing pinter ngitung duit. Meskipun yo duite tangga sing diitung. Kemudian Kanjeng Nabi sing ngomong meneh. Tas sing ngomong kemalih nggih. Iki peperangan butuh dana gede. Sayyidina Utsman iku mulai meneh. Nggawa duit meneh. Cek serana ning Rasulullah. Kanjeng Nabi sedawake meneh, sesuk perang butuh dana gede. Sampai pada akhirnya Sayyidina Utsman wangsul malih nggawa duit sakake tek serana ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah yang ketiga kalinya Kanjeng Nabi ngendikano madhur Utsman ba'dahani. Sayyidina Utsman setelah peristiwa ini tidak akan mungkin mendapatkan bahaya sama sekali. Artinya jaminan masuk surga kuwi ya ana sebabe, yaiku rupane napa? Sedekah sampai sakmono katae. Lagi itu sedekah mangewu diperhitungkan. Ya, diperhitungkan. Sayyidina Utsman napa? Miliaran ya. Itu kaitannya karo Sayyidina Utsman. Tapi Sayyidina Utsman pada intinya adalah pertemuan ini kaitannya adalah wazur doro ihal aulia iwas sholihin, sampai dia kudu ziarah ning gone makome para wali, ziarah ning gone makome wong-wong saleh supaya sampeyan gampang eling napa akhirat nggih. Nek sampeyan nyawang wong-wong saleh ning gone kuburane, bayangane kita kan enak. Wong saleh iki wis jaminan enake, wali iki jaminan apa enake. Sehingga yang terdapat dalam hati kita itu pengen niru wong apik. Ora kok pengen niru wong elek. Karena yang kita ziarahi wong apik. Mulane aku luwih cocok lek ana acara khol iku sing tek kholi tek critakno riwayat uripe, gen ngerti. Sing perlu ditiru apike kaya ngene. Kudune ngono. Supaya ada manfaatnya. Kalau kita tahu sejarahnya wali ini biyen uripe ning gone ngalam donya nglakoni ngene. Akhirnya kita yang sebagai pendengar pengen niru. Umpama nisbate ora iso 100% niru, yo 50% lah. Ora iso 50% ya 20% lah. Sing penting ada usaha kita meniru pada wali tersebut. Nggih. Iku tujuannya wazur doro ihal aulia iwas sholihin. Ora kok malan moro ning gone makome wali golek nomor. Ono. Ya ora usah ngomong, ono ya ora usah ngomong. Lah ya wali wong sing pedhek kalian Allah Subhanahu wa taala malah tek gawe tawasul, gawe nglakoni perkara sing haram. Iki piye kabeh ya? Ya, piye sumpah wazur dara ikhal auliya iwas salihin. Terus yang terakhir saya tidak dawuhna kalian Ibnu Athaillah Sakandari sampean ngatah-ngatahno maos ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Wis iki kaitane karo sampean nek ana peluang melakukan dosa itu terbuka lebar. Soalnya ngene nggih. Kadang kita kuwi nglakoni apik karena memang tidak ada sebuah peluang kita melakukan maksiat. Nggih. Jadi kita nglakoni apik gara-gara memang tidak ada peluang melakukan maksiat. Umpama kita itu diuji kalian Allah Subhanahu wa taala, tewe peluang melakukan maksiat, juga tidak ada jaminan kita selamat saka napa? Maksiat. Nggih, mulane para nabi itu mesti diuji. Para nabi itu pasti diuji. Kira-kira bener-bener imane ku saya kuat ta ora? Nek bener imane kuat ning gone ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, maka ujian yang diberikan Allah ning gone para nabi ku mesti
tambah medekno para nabi ning gone ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Contoh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim duweni anak wis sepuh. Nggih, mau jenenge nabi, rabi, ya bayangannya duweni anak. Bisa enom duweni napa? Anak. Tapi ternyata Nabi Ibrahim diuji kalian Allah Subhanahu wa taala nggadahi putra iku wis sepuh. Anak pertama asmanipun Ismail. Bareng seneng-senenge Nabi Ibrahim ning gone Nabi Ismail, ternyata Nabi Ibrahim diuji kalian Allah Subhanahu wa taala penyembelih. Lah iya lagi duweni anak, lagi seneng-senenge ning gone napa? Anak. Kote uji kon nyembelih anak. Tapi yang namanya seorang nabi, beliau sadar bahwa ini adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Ujiannya Allah kepada makhluknya itu supaya makhluk itu semakin mendekat ning gone Allah Subhanahu wa taala. Ora kok malah ngadoh. Nggih, ora kok malah nopo? Ngadoh. Malah kadang komplain karo pangeran. Lah wong fakir salat bolak-balik ya tetep fakir. Aku rasa salat ah. Iku berarti komplain ning gone Allah Subhanahu wa taala, nggih. Akhirnya Nabi Ibrahim karena memang sosok yang imannya sangat kuat, ya dilakukan. Tapi mbok piye-piye no jenenge wong apik wis berusaha nglakoni apa sing tek perintahno kalian Allah Subhanahu wa taala, ya diijoli. Kalian apa? Allah. Akhirnya sing arep tek sembelih kuwi Nabi Sulaiman, tapi tek ganti kalian Allah Subhanahu wa taala nganggo domba. Dombane sangka swarga. Nabi Yakub ya padha ngono iki. Nabi Yakub niku nggadahi putra akeh. Dari sekian putranya Nabi Yakub, yang paling dicintai oleh Nabi Yakub itu Nabi Yusuf. Tapi pangeran yo ngersakno nguji Nabi Yakub ku lewat Nabi Yusuf. Anak sing paling dik senengi malah ilang. Nggih. Anak sing paling dik senengi napa? Malah ilang. Nggih. Dan pada akhirnya ditemukan. Nggih. Pada akhirnya ya kumpul kembali. Lah semua ujian yang berkaitan kepada para nabi, iki tujuannya apa? Satu adalah supaya para nabi itu derajate saya dhuwur, saya pedhek ning gone Allah Subhanahu wa taala. Tujuan yang kedua atau hikmah yang kedua dari ujian yang diterima oleh para nabi adalah ojo sampai pangeran kuwi kalah. Nggih. Cara gampang ini senenge para nabi ning gone makhluke Allah iku aja sampai ngalahno senenge para nabi ning gone Allah Subhanahu wa taala. Mulane ning gone hadis disebutno salasun mangkun nafi wajada halawatal iman. Ana 3 perkara, wong kok sampai netepi 3 perkara iki mesti ngrasakno manise iman. Siji apa? Ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Pangeran yakni Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya itu paling dicintai mengalahkan yang lainnya. Ning gone hadis sing lintu dipun terangake la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidi wa waladi wan nasi ajmain. Imane wong kuwi ora mungkin sempurna. Iki dawuh Kanjeng Nabi ya. Imane wong kuwi ora mungkin sempurna. Yo duweni iman, tapi ora sempurna. Sampai wong kuwi seneng aku, yakni seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngalahno wong tuane. Ngalahno anake. Ngalahno wong liya sakliyane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah para sahabat dilatih seperti itu. Mulane totalitas sahabat terhadap Rasulullah, terhadap perjuangan Rasulullah itu mesti luar biasa dan tidak mungkin ada yang menandingi. Nggih. Sampeyan berjuang mati-matian demi Islam itu orang mungkin nandingi perjuangannya para sahabat. Contoh diantarane Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab niku nate matur ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula niku seneng jenengan ngalahno sak liya-liyane. Kejaba awakku dhewe. Nggih, iku dawuhe Sayyidina Sayyidina Umar. Matur ning Kanjeng Nabi jenengan iku piyantune kang paling tak senengi ngalahno perkara-perkara liya sak liyane awakku dhewe. Iku pertama kali Sayyidina Umar matur kaya ngono. Dadi bayangane Sayyidina Umar luwih seneng awake dhewe daripada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ditegur kalian Kanjeng Nabi, ora iso ngono, Mar. Aku kudu luwih sampean senengi daripada awakmu dhewe. Nggih pun Kanjeng Nabi,
jenengan luwih tak senengi daripada awakku dhewe nggih. Ora kok tujuane Kanjeng Nabi kemudian pengen diidolakan itu mboten nggih. Tapi tujuannya adalah mendidik sahabat Kanjeng Nabi, didik umatnya Kanjeng Nabi. Lah saking imane para sahabat itu berulang kali terbukti dalam beberapa hadis. Perang Uhud. Perang Uhud itu perang di mana orang Islam kalah. Banyak pejuang-pejuang Islam yang kapundhut. Pada saat itu ana wong wedok duweni bojo, duweni dulur, duweni anak kapundhut. Akhirnya piyambake niku semaput. Ketika bangun sangka semapute, pertama kali yang ditanyakan adalah piye keadaannya Rasulullah. Padahal bojone ninggal, anake ninggal, dulure ninggal. Tapi yang ditanyakan pertama kali adalah piye keadaannya Rasulullah. Jawabannya sahabat sing ana ning gone sekelilinge wong wedok kuwi ya, Kanjeng Nabi dalam kondisi baik. Iku saya ora percaya, tolong tunjukkan aku di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya tek bopong, tek dokok ning gone ngajengi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bareng nyawang Rasulullah, musibah yang sekian besarnya itu terasa ringan. Sampai wong wedok kuwi matur ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu musibatin ba'daka jalal. Sedaya musibah sak mantune jenengan enteng kabeh. Padahal kelangan bojo, kelangan anak, kelangan dulur. Tapi kok enteng kabeh? Soalnya wis nyawang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku sahabat. Sampai ra iso kaya ngono ya. Wis angel iki pokoke aku nerangno hale para sahabat. Lah kenapa ini semuanya saya terangkan? Tujuannya supaya sampai niku niru sahabat. Niru wong-wong saleh, ngono lho. Jadi cerita itu bukan hanya sebatas cerita. Kenapa setiap kali ada muludan kita memperingati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku nek iso ya berjanji aja diwaca tok, tapi sithik-sithik diterangno. Nggih. Supaya kita paham akhlaknya Kanjeng Nabi seperti apa, yang dilakukan oleh Rasulullah seperti apa. Soalnya umpama kita iku bener-bener maca selawat ning gone Kanjeng Nabi, mantep tenanan, iku mesti ayem. Lah ora ayem piye? Contoh nggih, contoh mawon. Ning gone berjanji niku tek dawake al jannatu wa naimuha sa'dul lima yusolli wa yusallimu wa yubarik alaihi. Swarga dan kenikmatan swarga itu semuanya adalah kabar bahagia kanggo wong-wong sing maca selawat kagem Kanjeng Nabi. Maca salam kagem Kanjeng Nabi. Ndongakno barokah ning gone Kanjeng Nabi. Dadi isine swarga, isine dan surga, kenikmatan surga iku kanggo wong-wong sing gelem maca napa? Selawat. Mestine sampeyan maca selawat ya ayem ngono. Ya maca selawat kok suwi pegel, kadeke pegel ora. Wah kacau kan. Wes iki tak critakno haliyae Kanjeng Nabi, haliyae para sahabat itu tujuane kita sithik ge niru nggih. Mulane aku cocok nek ana acara khol iku riwayate sing tik khol tik critakno. Gen iso niru. Nggih, gen iso apa? Niru. Ojo kok gawe rame-ramenan tok. Nggih tik critakno. Aku iku bolak-balik ya, aku iku bolak-balik ketemu wong. Baik wong soleh. Tiap tahun dikholi. Lah karena memang wali ini saya idolakan, akhirnya aku takut nang putune. Tak takoki tenanan, nggih. Mbahmu mbiyen kebiasaane piye? Iku bocah yo dlongap. Gak iso jawab. Putu ape niru mbahine piye? Wong critane mbahine wae ora ngerti. Padahal mbahine wong soleh, wali. Tekholi tiap tahu, tapi putune wis ora ngerti. Lah putu ape niru mbaene dadi wong saleh piye? Wong akhlake mbaene ora ngerti. Nggih, mulane nek ana acara-acara khol, nek iso iku riwayate sing tekholi napa? Tik critakno. Ya ora kudu dawa-dawa. Kadang critane niku apa? Kedawan. Pokoke sing simpel-simpel, sing sekirane wong kuwi iso niru, ora akeh, ora apa-apa, sing penting ana sing apa? Ditiru, nggih. Jadi aku seneng ya, jadi ana acara-acara khol iku sing akhlake sing tik khol iku diceritakno. Oh, ternyata akhlake iki ngene. Nggih. Dadi iso niru, sithik-sithik napa iso niru, nggih. Mulane ceritane sahabat iki macam-macam, tak critakno ning ngene sampeyan ya tujuane kuwi, gen iso niru. Nggih, gen iso niru.
Ana sahabat ki nek maca Quran yo kuat suwe. Kaya Sayyidina Utsman, iku bolak-balik tak critakno yo kuat suwe, sarokaat katam Quran. Tapi nek sing tak critakno model ngene iki, kan gak mungkin sampeyan iso niru. Sarokaat Quran khatam, pincang kowe. Ora nerima apa wis pincang. Sesuk wae kerja pensiun langsung. Tapi aku kudu tak critakno sing lho, yo ono sahabat Kanjeng Nabi maca sak ayat Quran tek bulan-baleni. Qul huwallahu ahad ora diterusno. Baleni meneh qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Ngono terus. Songi yo ngono terus. Ono sahabat di model ngene ku. Lah akhirnya kan sampeyan sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad iso niru oh sahabat Kanjeng Nabi ono sing model kembar Sayyidina Utsman. Ya muga-muga kuat gitu lho ya. Niru Sayyidina Utsman. Tapi ketoke delok mentale kok ora patek kuat. Ya wis niru sahabat sing anggur wengi maca sak ayat tapi tek bulan baleni ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aturidu ana to ngarepake sapa sira. Antujahida ing arep yen to merangi sapa sira nafsaka ing nafsu sira. Wa anta khali utawi sira iku tuqawi nguwatake sapa sira ha ing nafsaka bisahawati kelawan pira-pira kesenengan. Bisahawati kelawan pira-pira kesenengan hatta taghliba. Sehingga ngalahno kono apa nafsuka ka ing sira. Ala eling-eling. Faqad jahilta mongko temen-temen bodoh sapa sira. Wis ngene iki. Dadi kadang kita kuwi pengen ngelawan nafsu, pengen merangi nafsu. Tapi perilaku yang kita lakukan itu justru malah perilaku yang menguatkan kekuatan nafsu. Artinya ini, setiap kesenangannya sampeyan dalam urusan duniawi kok sampeyan turuti terus. Meskipun sampeyan duweni krentek pengen merangi nafsune sampeyan, iku hakikate sampeyan nguatno nafsune sampeyan. Carane sampeyan merangi nafsune sampeyan piyambak, kesenengan-kesenengane nafsu iku aja sampeyan turuti terus. Kadang dituruti, tapi aja kebabasan. Kadang mawon. Cara gampangane ngene lho. Pengen nonton bola nggih. Padahal wayahe ngaji. Bejo iki ora malam iki ya. Malam iki kukut kabeh ya. Lah ya ono semisal nggih wayahe siaran langsung sepak bola. Ya, klepe sampean idolakno. Barengan karo ngaji. Nggih. Lah sampean umpama kok nek ora nuruti nafsu iku abot. Nuruti nafsu kuwatir iku memang dari awal sampean niati turuti tapi sithik wae. Nggih. Cara nisbate nonton ya apa? Aja sampe bar. Tapi biasane setan yang ngujuk-ngujuki sampean lho. Repote. Akhirnya ya nonton sampe bar. Pertandingan bar, ngajine wis buyar. Akhirnya nonton bola tapi ora melu napa? Ngaji. Nggih. Dadi pokoke sampean nek ngedepi nafsu iku farfuk biha. Carane halus. Nggih, carane apa? Halus. Iki kaitannya karo nafsu. Lah selama ini yang kita lakukan adalah pengen ngelawan nafsu, tapi perilaku kita, kegiatan kita justru malah menguatkan nafsu. Mulane tik dawuhna kalian Ibnu Athaillah As-Sakandari faqad jahilta. Hakikate sampeyan iku goblok. Wong pengen merangi nafsu tapi malah nafsu sampeyan apa? Turuti. Mulane tik dawuhna kalian Imam Al-Busiri fala tarum bil ma'asi kasra sahwatiha inna ta'ama yuqawwi sahwatan nahimi. Ngene lho ya. Dadi sampeyan nek pengen mutus sahwate sampeyan iku ojo dengan cara melakukan maksiat. Nggih. Sampeyan semisal duweni syahwat elek. Nafsune sampeyan pengen perkara-perkara sing elek. Cara memutus nafsu tersebut, keinginan tersebut jangan dengan melakukan maksiat. Misal kayak gini, sampean pengen nyolong, wis nyolong sepisan tok wae. Bar nyolong sepisan tok iki bar iki aku ape dadi wong saleh. Ojo. Nggih. Iku yang dimaksud fala tarum bil ma'asi kasra sahwatiha. Kenapa? Inna ta'ama yuqawwi sahwatan nahim.
Satu kali makan itu nanti akan menguatkan syahwatnya orang-orang yang rakus. Wong kuwi nek rakus, sampean wae sak piring ya tetep kurang. Sampean wae 10 piring ya tetep napa? Kurang. Lah carane piye? Ya ora usah sampean wae panganan. Mengung rakus. Ora usah wae kesempatan karo gambane ora usah wae apa? Kesempatan. Begitu pula kaitannya karo nafsune sampean nek pengin sing aneh-aneh. Lah keinginan nafsu sing aneh-aneh iku aja sampai sampean pelampiaskan dengan melakukan apa? Maksiat. Sampean lakoni tapi sekiranya aja sampai apa? Maksiat. Pokoknya aja sampai kesenengane nafsu sampean putus dengan cara melakukan maksiat. Mbok piye-piye yang namanya nafsu kita, nafsu kita iku wan nafsu katifli ing tuhmilu sabba ala khubbir radai wa ing taftimu yang fatimi. Nafsune sampean koyo bocah cilik. Nggih, sampeyan nek duweni anak isih cilik-cilik nggih, isih wayahe nyusu ngene lho ya. Sampeyan perhatikan mawon. Karena itu adalah minangka gambaran nafsu kita. Sampeyan nek pengen ngoreksi nafsu sampeyan, iku sampeyan nyawang bocah cilik sing isih wayahe nyusu. Bocah cilik itu punya karakter katifli ing tuhmil husabba ala khubbir radai. Nek ana bocah cilik wayahe nyusu sampeyan jarno terus. Ora sampeyan sampai tua ya pengen nyusu terus. Yo, ngono yo. Wis sampean kan wis puber yang kedua lagi. Wis puber yang kedua. Utawa ya ora puber kedua, sifat cilik yang kedua kalinya lagi. Dadi bocah cilik itu punya karakter, nek ora sampean sampai, yo sampai tua yo seneng nyusu. Tapi tedawuno wa ing taftimhu yang fatimi. Nek sampean kok nyampe bocah cilik, pada akhirnya bocah cilik ya ora nyusu meneh. Artinya apa? Artinya adalah kadang memang kita itu harus keluar dari zona di mana kita merasa aman, merasa nyaman. Kadang kita harus keluar dari situ. Ya. Mulane ujian kita itu kadang supaya kita sadar tidak selamanya kita dalam kondisi zona nyaman. Ya. Pas sampean sugih nyaman. Ya. Tapi ternyata pada saat sampean sugih belas ora peduli karo tanggane. Tanggane sisih omah ora kuat mangan, belas ora ngerti. Nggih. Utawa pembantune ora kuat mangan, belas ora menapa peduli. Elingno pangeran kadang, tes duite ilang kabeh, dadi fakir. Sebenarnya itu kadang teguran dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita. Nggih. Mulane kadang Allah Subhanahu wa taala iku ngetokno kita, mengeluarkan kita dari zona di mana kita merasa aman ning gone zona yang di mana kita tidak aman. Tapi nek sampean bener-bener anut Kanjeng Nabi, anut para nabi, entah di posisi di mana kita merasa nyaman ataupun di posisi kita tidak nyaman, semuanya tujuannya cuma satu, supaya kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dadi sampean nek iki ngelawan nafsu, karena ngelawan nafsu kuwi disebut kalian Kanjeng Nabi jihadul akbar, perang geden-gedenan yang ngelawan apa? Nafsu. Sampai ngelawan setan ini saya gampang. Kenapa? Karena setan itu tidak berada di diri kita. Okay. Tapi nek urusane karo nafsu, nafsu iku ning gone awak kita. Diterangno kalian para ulama, kadang kelemahan umat manusia adalah mereka tidak bisa membedakan keinginan yang dia inginkan itu sebenarnya kehendake atine piyambake napa kehendake nafsune. Nek kehendake nafsu kok sampai dituruti, pada akhirnya nanti nafsu itu menjerumuskan kita ning gone perkara sing haram. Tapi kalau keinginan itu adalah berdasarkan atine wonge, iku ora mungkin jerumusno ning gone perkara sing haram. Lah untuk membedakan seperti itu kesulitan. Ojo kok makome koyo kita wong biasa, nggih. Makome seorang ulama, makome seorang wali, kadang itu kesulitan. Kaitannya dengan apa? Keinginan. Iki keinginan nafsu, nopo keinginan apa? Ati. Nek keinginan ati dilakoni gak apa-apa. Iku gak mungkin jerumusno ning gone perkara sing haram. Tapi kalau keinginan nafsu kadang ketoke apik tapi ternyata menjerumuskan ning gone perkara sing haram. Mulane ning gone Al-Busiri tedawuno kam hasanat lil mar'i qatilatan nggih. Dadi ana perkara-perkara sing apik
tik sawangku nyenengno tapi malah membunuh orang yang memanfaatkan perkara yang baik tersebut. Ya. Wis pokoke sampean hati-hati karo nafsune sampean piyambak-piyambak, sampean nyawang bocah cilik nek ya bocah cilik-cilik ya sampean sawang mawon. Fal qalbu wis iki kaitane karo atine sampean ya. Fal qalbu mongko utawi ati ku sajaratun kaya jeneng wit. Atine sampean tik gambarno kaya jeneng wit tusqa kang den sirami apa wit bima itaati kelawan banyu rupane ketaatan. Dadi ketaatane sampean itu minangka banyu gawe nyirami atine sampean. Nggih. Mulane wajad didil imana. Nggih, wajad didil imana. Sampean kudu nganyar-nganyar iman. Sahabat padha takok ning gone Kanjeng Nabi, piye carane nganyar-nganyari iman? Tek dawuhna kalian Kanjeng Nabi bikasrati qauli la ilaha illallah, yaiku dengan cara seringkali mengucapkan la ilaha illallah. Iku supaya apa? Supaya imane kita iku nek cara gampangane tek refresh lah. Nggih. Dadi ora kok wis berkarat tek jarno berkarat. Piye carane karat itu hilang? Dengan cara memperbanyak ucapan la ilaha illallah. Nggih. Dadi sampeyan duweni ati itu laksana seperti wit-witan, carane nyirami dengan memperbanyak napa? Taat. Wa thammaratuha utai buah-buahe wit iku mawajiduha penemuane wit. Penemuane taat mau ya. Dadi ngene lho ya. Ati ku kaya dening wit. Wit kuwi duweni buah. Nggih, wit kuwi duweni apa? Buah. Buahnya itu dalam urusan ibadah adalah taat. Adalah apa? Kelezatan. Nggih, dadi sampean duweni ati itu laksana seperti pohon. Carane nyirami dengan melakukan banyak ketaatan. Dengan seringkali sampean melaksanakan ketaatan, pada saat melaksanakan ketaatan, iku kira-kira ngerasa nikmat atau ora. Nek sampean pas nglakoni ketaatan kok ngerasa nikmat, berarti nudono sampean nisbatin duweni wit iku wis woh. Paham ya? Contoh gampangane nggih. Sampeyan duweni duit 100.000, sing 50.000 sampeyan sedekahno ning gone wong gak mampu. Pas sampeyan ngewehno kok sampeyan suweneng atine, nikmat tenanan, berarti sampeyan nisbatin duweni wite sampeyan wis woh. Nggih, biasane soalnya nek sedekah iku gampang ngerasa enak. Tapi nek sampean salat biasanya kan gak iso koyo ngono ya. Salat terus nikmat ngono ora iso ya. Apa meneh pas waktu tarawih gebutan ya. Kipase mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, sahabat panas. Salat panas kok. Tadi gampangane ngoten nggih. Dadi sampean sering nglakoni ketaatan, pas nglakoni ketaatan kok sampean ngrasa enak, ngrasa lezat, berarti sampean duweni wite kuwi wis woh. Nggih. Kadang kan ngono nggih, dadi ana wong sedekah ning gone masjid ora sepiro, kadang ya 5.000 tok, kadang 10.000 tok. Tapi senenge ra kaprah. Iku berarti meskipun uwite sampean iku cilik matur gampane, iku wis ngetokno napa? Wah, nggih. Wis dadi lek kira sampean saiki isa duweni wit tok ya, durung duweni apa? Wah, nggih. Wis. Fal ainu mongko utahe mripat samratuha iku utawi buahe mripat al iktibaru iku ngalap tepa tulodo. Al iktibaru iku ngalap tepa tulodo. Wis ngene nggih. Sampeyan duweni mripat. Buah dari mripat itu adalah sampeyan nek nyawang ngalap percontohan ngalap iktibar, ngalap tepa tulodo. Contoh kaya ngene nggih. Di antara yang dijelaskan oleh Rasulullah kaitannya dengan cara bersyukur itu simpel. Rasulullah nanti ngendikakno ungduru ilaman huwa asfala minkum. Lihatlah orang yang posisinya di bawah sampean kabeh. Wala tungduru ilaman huwa fauqakum. Jangan lihat orang yang posisinya di atas kalian semua. Kalau sampean bisa mempraktekkan seperti itu, maka sampean mudah syukur. Gampang syukur. Cara gampangane ngene lho. Sampeyan duweni gaji sedina 100.000. Ning gone atine sampeyan krentek. Cah gaji kok sithik koyo ngene, 100.000.
Nek ana timbul krentek kaya ngono, sampean sawang wong sing ning kono pada saat itu gajine sak ngisor sampean. Utawa bahkan ora entuk gaji blas. Utawa bahkan ning kono kerja wae ora duweni gawean. Iku gen sampean gampang syukur. Lah ya alhamdulillah saya duweni 100.000 tangga kuwi lho golek gawean ora entuk-entuk. Kadang sekolah wis dhuwur-dhuwur S2, S3, S2 apa golek pekerjaan kangelan. Sampean kerja sedina isih entuk 100.000. Iki Kanjeng Nabi Muhammad SAW memberikan gambaran kepada kita. Iku namanya fal ainu samratuha al i'tibar. Dadi mripate sampean nek nyawang apa wae iku piye carane engko tembus ning gone atine sampean sehingga sampean ngalap tepo tulodo. Ngalap tepo tulodo. Mulane ning gone Quran itu berulang kali kita diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang sangat simpel. Tidak usah dengan cara-cara yang ekstrim kayak jenis banjir, tsunami, gunung meletus. Itu sudah ekstrim-ekstrim itu. Bagi orang yang membaca Quran, faham tentang Quran, setiap kali melihat rumput sing awal mulane coklat karena waktu ketiga. Pas ono udan teko waktu rendeng akhirnya jadi hijau. Dari peristiwa yang sesimpel itu, nek cara bahasa Quran itu adalah gambaran sok ben sampean iku bakal mati, bar mati tik bangkitno meneh. Akhirnya eling mati. Nek eling mati berarti kudu ngekeng-ngeken napa? Ibadah. Jadi gak usah nunggu gunung meletus, ya. Ora usah nunggu kebanjiran. Suket tiap dino sing sampean ret iki lho, sampean sawang. Ya omongi sisan, suket. Sampean tahu kau itu ada gambaran hijau, baru kuwi dadi coklat, bar coklat napa? Hijau malih. Iku gambaran kita. Urip mati, iku bar mati urip meneh. Lah sebenarnya Allah Subhanahu wa taala pengen mengingatkan kita seperti itu. Cuma kelemahan kita itu kadang gak eling-eling. Wong elingno pangeran bolak-balik kok napa? Mboten eling. Dadi fal ainu samratuha al i'tibar. Mulane mripate sampean iku piye carane gen padang lho. Mripat peteng kabeh. Mripat petengnya simpel. Nek tek gawe nglakoni taat kabut, tek gawe nglakoni maksiat enteng. Utawa gawe nglakoni perkara-perkara, nyawang perkara-perkara sing ora ana faedah secara duniawi, ora ana faedah secara ukhrawi. Iku berarti mripate sampean peteng. Carane pengen madangno ningali mushaf. Sampean maca Quran iku tingali. Nggih, dadi bar subuh sempetno apa abote lho. Ngungkal arit wae sempet kok, ya. Iki ora ngenyek, ngungkal arit wae apa? Sempet maca Quran 5 detik wae kok mboten apa? Sempet. Ora kudu lancar, pancen isone mboten apa? Lancar. Kanjeng Nabi ning gone salah setunggalipun hadis tek riwayatake kalian Al Imam Abdul Azim nggih, teng gone karangane At-Targhib wa Tarhib. Niku Kanjeng Nabi nate ndhawuhi sahabat. Dawane Kanjeng Nabi, meripat-meripatmu kuwi sukani hak. Ya, meripat-meripate sampean sukani hak. Kemudian para sahabat takut, hak meripat iku napa? Karena pada saat itu Kanjeng Nabi pengen menjelaskan tentang keistimewaan ningali mushaf, akhirnya Kanjeng Nabi ngendikakno mripate sampean gawe ningali mushaf. Soalnya meripat itu nek wis tek gawe ningali mushaf, tek gawe ningali Quran iku dadi padang. Ojo nyawang HP tok. Ya yo nyawang HP, tapi yo sekali-kali apa? Ningali mushaf. Nggih, yo dikurangi. Nggih. Mulane tradisine para sahabat, tradisine para tabi'in, meskipun apal Quran 30 juz iku tetep nek maca Quran ningali mushaf. Sayyidina Utsman bin Affan itu salah satu sahabat Kanjeng Nabi yang dinyatakan oleh seluruh ulama apal Quran 30 juz. Iku Sayyidina Utsman. Tapi tiap kali maca Quran iku mesti ningali mushaf. Soalnya ningali mushaf tok iku iso madangno mripat. Bahkan Sayyidina Utsman iku ngantos kapundhut iku dalam kondisi maca Quran. Jadi Sayyidina Utsman yang gone kamare, nggih. Sayyidina Utsman ngipi ketemu kalian Rasulullah. Sampean buka karo aku ya.
Iku dawuhe Kanjeng Nabi nggone Sayyidina Utsman. Sampeyan buka karo aku. Sayyidina Utsman ku pada saat beliau meninggal, hari di mana beliau meninggal, iku tek kersakno pangeran poso. Nggih, poso. Tapi dereng buka. Sayyidina Utsman dalam kondisi maca Quran. Mushaf nek buka. Nggih. Sayyidina Utsman tek kroyok sangka nguri oleh para pemberontak. Akhirnya Sayyidina Utsman kuwi ninggal. Mulane Sayyidina Utsman iku bukane karo Kanjeng Nabi. Soale Kak Sayyidina Utsman kapundhut. Mulane bukane bareng sapa? Kanjeng Nabi. Ya, mungkin wong apik ya bareng nopo Kanjeng Nabi. Mulane sampeyan kok mangan bareng wong saleh iku kesempatan. Nggih, kesempatan tenan. Aku biyen ning pondok, kok anggere tekjak mangan kiai. Pokoke aku mangan paling akeh. Nggih, semangat, nggih. Kesempatan ya apa? Kesempatan. Di samping gue ya, karena memang guru gue biasane nek daharan nampanan, iku nek sak nampan durung telas, piyambake mboten kersa buyar yen. Dadi nek durung entek, cara nisbate sak upo kok isih nempel ning gone nampan, piyambake mboten kersa buyaran dahar. Jadi tetep nek tunggone mawon. Mulane agar pas kesempatan iki yo mangan sakake nggih. Dadi kesempatan ana apa buka bareng Kanjeng Nabi kaya Sayyidina Utsman. Iku beliau kapundhut mushaf kebut getah. Biasa dadi sampeyan gen ngerti manfaate ningali mushaf kuwi ana apa. Dadi mulane nek critakno kalian para ulama, sekelas para sahabat, sekelas para tabi'in, iku meskipun apal Quran, tapi nek maca Quran tetep ningali napa? Mushaf. Nggih. Apa meneh sampeyan gak apal ngono ya. Ya wajib malah dengan mushaf ya wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Wal udhunu utawi kuping, samratuha iku utawi buahe kuping iku al istima'u ngrungokno lil Qur'ani marang Qur'an. Dadi buahe kuping ya sampean semangat ngrungokno Qur'an nggih, semangat ngrungokno Qur'an. Nggih, aja kok nek ana Qur'an kupinge ditutupi kaya wong kafir kaya wong kafir ya ja'aluna asabi'um fi adanihim minas sawaiki hadaral maut ya. Dadi wong-wong kafir kuwi nek krungu Quran malah kupinge ditutupi nggih. Dadi nek sampeyan ana perkara-perkara sing apik ku tek rungokno nggih, tek rungokno. Ana kiai ngomong ya tek rungokno ngono lho. Gen atine sampeyan iku ana sinare sithik-sithik ngono lho. Ngono khotib ngomong tinggal turu. Iku dolama dulima doleh. Dadi nek ana ucapan-ucapan sing sae iku sampean rungokno, nggih. Nek sampean wis biasa ngrungokno kaya ngene iku, ngrungokno gosip, ngrungokno rasan-rasan kuping gak nyaman. Tek critakno kalian Imam Ad-Dasuki, nggih. Imam Ad-Dasuki niku nate cerita kaitane Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa niku kan nate dipun dawuhi kalian Allah Subhanahu wa taala. Mulane ning Quran disebutno wa kallama Allahu Musa taklima. Allah dawuhi Nabi Musa alaihissalam bener-bener dawuhi. Dadi tanpa pelantara. Dadi Nabi Musa pancen bener-bener krungu dawuhi Allah Subhanahu wa taala. Setelah tek dawuhi Allah Subhanahu wa taala, telingane Nabi Musa krungu ucapane menungso, iku gak nyaman. Kenapa gak nyaman? Karena sudah merasakan nikmatnya mendengarkan dawuh Allah Subhanahu wa taala. Dadi ngrungokno ucapane wong iku gak nyaman meneh. Iku berarti kuping apik, kuping apik. Lah nek kupinge sampean tidak bahasan ilmu, tidak bahasan ibadah, kupinge sampean kok gak nyaman, kok suwi kok gak barbar ya. Iku berarti kuping basa. Nek tidak rasan-rasan rong jam kok wah nggih. Aku ora kritik, iki mau cerita tok ya. Wes iki dawuh berate lasakan dari ya. Wal lisan utai lisan samratuhu iku utai buai lisan iku adzikru dzikir. Dadi ilate sampean ku bae gawe dzikir ya. Eling pangeran, maca alhamdulillah, maca subhanallah.
Wal yadan paling gampang ya sholawat ya, paling gampang sholawat ya sempet lah sampean macul, sampean ngarit maca sholawat apa boten ya Allahumma sholli ala Muhammad. Apa boten enteng lah, ya gratis ya kok ya. Ora bayar mawon ya. Disempetno lah, disempetno. Maca napa? Maca sholawat. Gen sampean nek kenal Kanjeng Nabi lho, dikenal. Umatku ono sing jenenge Lantip ya. Gen kenal lho ya, kenal. Apa maca sholawat. Wal yadani utawi tangan lho. Warijlani lan sikil loro samratuhuma iku utahe buahe tangan kalian sikil iku asak iku tumandang fil khairati ing dalam pira-pira kaapian. Dadi tangane sampean, sikile sampean nek enggo nglakoni kaapian-kaapian iku cepet. Nggih, dadi mulane sampean nek nglakoni kaapian kudu cepet. Nggih, ora kesusu, cepet. Ning gone Quran iki bolak-balik ya. Disebutno sabiqu ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu. Sampai kudu berlomba-lomba ning gone maghfirah Allah, pengapurane Allah Subhanahu wa taala. Ning gone ayat liya disebutno wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Dadi nek nglakoni kaapian cepet-cepetan. Ora kok malah lambat-lambatan, mangkat Jumatan nek ono adzan lagi mangkat. Ya, kadang wis arep salam lagi teko glulu terus macake macak khusyuk. Langsung ya, cepet-cepetan kudune. Cepet-cepetan. Biyen kuwi erane Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Utsman iku nate seneni Sayyidina Umar di hadapan khalayak umum. Saya nggak bisa membayangkan ya, ada tokoh masyarakat wis ditokohkan mantune Kanjeng Nabi tik seneni di hadapan khalayak umum. Sampeyan rasa bayang lah, sampeyan ditokohkan ning masyarakat mlebu masjid tik seneni, mangkat kok telatan. Piye perasaanmu? Wah, mbok ilang kabeh ilmu kira-kira lah. Tapi nate Sayyidina Utsman iku pas dinten Jumat, nggih, pas dinten Jumat. Ternyata Sayyidina Utsman iku mau pasar. Pancen dagang nggih, pancen apa? Dagang. Pas waktu kuwi sing dadi Amirul Mukminin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar wis munggah ning gone tempat khutbah. Ternyata Sayyidina Utsman iku nembe rawuh. Nggih, nembe rawuh. Niku mawon dereng sirah. Dadi Sayyidina Utsman saka pasar ning gone daleme piyambake wudu langsung mangkat ning gone masjid. Sayyidina Umar lagi ngawiti khutbah. Sayyidina Utsman glunu rawuh ning gone masjid. Spontan langsung ditegur Sayyidina Umar. Kok lagi teko? Dijawab kalian Sayyidina Utsman. Kula wau saking pasar. Niki mawon kula berangkat ning gone masjid mawon niku dereng siram. Padahal kesunahane wong sing arep mangkat salat Jumat napa? Sirah. Sayyidina Utsman matur ning gone Sayyidina Utsman matur ning gone Sayyidina Umar, kula berangkat ning masjid niki namung wudu sarasan boten sirah. Lah iya, wis telat malah ora adus sisan. Iku Sayyidina Utsman, mantune Kanjeng Nabi. Tek seneni kalian sinten? Sayyidina Umar. Iku nuduno, nggih, Sayyidina Umar itu dalam urusan ngene iki pokoknya tegas. Tidak kenal siapapun itu. Lah sampean kok ketemu wong-wong model ngene iku yo rasa kaget. Wong pancen ana contone koyo Sayyidina Umar. Tidak selamanya kemudian sampean tawadhu, meneng, kemudian paling apik mboten. Ternyata yang dilakukan oleh Sayyidina Umar kepada Sayyidina Utsman ning gone masjid Nabawi. Nek Jumatan mesti akeh. Ojo kok Jumatan, mung salat fardhu pirang-pirang kok sing ngopo? Salat. Niku ning gone khalayak umum langsung diseneni kalian sinten? Sayyidina Umar. Nggih, dadi nek sampeyan ana wong kok nyawang niku ora usah heran, pancen ana contone. Dan kita juga tidak meyakini kemudian diamnya kita, kemudian itu paling bener. Ya sampeyan pancen gak kritik wong pancen meneng. Wong ngritik wong meneng gawe apa to? Ora ana manfaate to ya. Dadi ki as-sa'yu fil khairat, tangane sampean, sikile sampean nek jak nglakoni kaapian apa? Cepet-cepetan jak ngaji, ayo ngono lho ya. Jak nonton apa?
pertandingan kondisi lah payah ngaji lah itu berarti apa asak yo apa fil khairat ya malam maulaya shalli wa sallim daiman abada ala bika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwa li muqtah